Orang ini platnya bener, duwemu. Lah, lah kontaknya kok iso nganu? Lah kontaknya temantar kok. Apa nih sing urem, Mas? Montor e? Iki wis sapa ya? Sing tak sereng. Iki montore kleru, parkire berarti narateke wong KJL CB ya iya. Nah, SL parkirnya mburi, Mbak. Wis sing SL. Oh, nek Oh, berarti motornya posisi urip kabeh. Urip kabeh jejer-jejer. Oleh kok iso kleru. Sing bawa mobil motor iki sinten ngono lho. Berarti kan kleru. Oh. Digawa motor niki. Lah niki ditinggal niki. Ngene we, tak wis tak foto, tanganku kan nek wong rene kan apal aku berarti dijangan mbekmu, Mbak. Jah iki sing kijelan iki sapa kuwi? Engko tekan mosor ra krasa ya. Aku betul joke kok suwek, kurang suwek joke. Kok iso kijolan iki lho motornya. Berarti motornya padha urip ning parkir mau. Ya ning aku keri deh, ora mesene angin. Soalnya tak bawa kuncinya. Ya wis gawa sik ra apa-apa tak. Jenengan bagian apa? Mau Mbak. Motornya, Mas motorku kleru lho kok iso. Nek absen. Kan gone padha karo mau. Lagi pas absen. Gone ya padha. Ini grene pundi? Grene pundi? Aku langsung balik klepak. Sapa Mas mau? Cah JL. Lah iya sapa? Ini anak JL apa? Heeh. Nganu sapa? Alah sing bojone sing nek metu nggo mobil PV ireng lho. Mbiyen tim Matek. Tenan apa sapa? Wah, nek bagiannya apa? Tinggal biasane dari pertama Mas. Ya. Mas mentarku ditinggal ora biasane. Ya ora digowo jan Bali ya nggo apa. Ora jenengan takok jenenge. Nak jenenge sik iki lho, sik wong. Ngene kan ana taline dari tekan Mas tak tekan. Pak, apa mentarku ini bar diblokke ya, Pak? Lah nek Pak, lah iki ngene. Lah Pakku kan biasanya ngene Pakku. Lah iki kucine sapa? Ya Allah. Kleru motor, Jos. Tak bagian biar. Ora parkir absen. Motor urip kabeh, lha siji padha wernane. Veteran. Iya sekono, hati-hati. Ora aku mau ora ilang Mbak, paling kok belekke aku. Ayo.